Sugeng dalu Mas Gareng. Oh, icik to. Wilujeng dalu, Mas. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Wah, jan kok kula dipromosekne. Nggih. Wis gareng kono, gareng kene. Nggih. Nek kula jenengan jereng Tepang to, jenenge urung kenal kali kula to. Gareng sinten kula ki? Gareng Pacitan to? Alah udu. Lho. Lah iki engko nek kleru nek ku bayar piye iki terusan iki? Alah, kula ki senes gareng Pacitan sing nika. Lah gareng Pacitan sing pundi niki? Kula ki Tarman, Mas. Oh kaya Tarman 3M. Kaya ora kulino awon. Nggih. Nggih. Alhamdulillah bareng kawula sowan teng dalemipun Pak Lancur. Pak Lancur Mas Gareng. Jan tenan nyambut gawe ning kene iki tenan ngendikane jenengan napa niku Mas penontone kados numpak sepur. Nggih. Ning mboten. Lah pripun? Kaya wong arep antri sembako. Iya. Niki saking mriko saking mriki bapake sing mriko radi angel mriko legahe sing sisih tengen Pak. Nggih. Iki tesih longgar banget. Nggih. Menika wujudipun tasakuran. Tasakuran. Temu wahyuning jodoh. Jodoh. Menika panjenenganipun Mbak Seva Andriana, ahli madya kebidanan. Nggih. Dan juga Mas Prakadoni Rahmat Saputra. Nah, kula wis kena diarani ke jodoh yang sejati, jodoh yang sangat erat. Betul. Untuk dikaruniai anak. Betul. Sing siji dadi bidan, sing siji tok dadi TNI. Nggih. Awake kesel ndang golekne obat kurang aman diamanke mase. Weh, jan iso saling melengkapi. Saling melengkapi. Bojo ki sing paling penak ki bojo dadi bidan, Mas. Weh, lek kok ngaten. Rekoso upamane lara awake ndang disuntik. Nggih. Dadi bojo guru ya penak. Nggih. Upamane nesu mesti dinasehati. Dinasehati. Dadi yoga. Nggih. Bojone yoga nggih kepenak. Penake piye? Penake niku yen awake ora kepenak kuwi ya diuran-urani. Weh. Dikendangi. Nggih. Digameli. Nggih. Dinyanyeni. Nggih. Sing mboten penake siji, Mas. Napa? Duwe bojo guru TK. Kok iso? Alah dadi duwe bojo guru TK ki seminggu bobrok, Mas. Kok ngaten? Nggih. Wong mesti ngeten kok. Coba satu lagi ulangi. Coba sekali lagi ulangi. Urung ngantek seminggu awake dhewe wong wis jimpene mesti nggih kupat to, Mas. Nggih, nuwun sewu, Mas. Wong jenenge jalma kang tinitah, sing sepisan jenenge urip ning alam donya, sing kepindho awake dhewe temu wahyuning jodoh. Muga-muga panjenenganipun Mbak Seva kalih Mas Doni menika pinanggih karahayuan Karahayon dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Karahayuan elek, Mas. Upamane janji mati karo mati janji. Lho niku kan nggih beda to. Bedane pripun? Kula ngomong karahayuan. Nggih. Lek jenengan kan karahayon. Karahayon. Karahayuan niku kan ndedonga. Nggih. Muga-muga awake dhewe iso dadi rahayu wilujeng. Wilujeng. Lah lek karahayon menika kados beliau Pak Lancur. Pripun? Pinanggih karahayon dalu menika saged tasakuran. Weh, luar biasa. Niku wonten janji mati kalih mati janji. Jlentre pripun Mas Gareng? Janji mati niku janji sing harus ditepati seperti beliau mempelai berdua. Nggih. Sakinah mawaddah warahmah sampai akhir hayat atau ngantek pegatan. Betul. Nah, ning lek mati janji kuwi lho kuwi bahaya. Pripun? Lek wis dadi lali, Mas. Kaya sapa? Ya kaya aku mbiyen bareng dadi RT lho, Mas. Wong lek isih golek uang niku ya iki tak wae iki bari yo ora. Niku kaya ana meneh sing jenenge nggih wolak-walike zaman nggih sami mawon. Ana sing jenenge soto karo Siti. Nggih. Lek soto niku mine putih. Nek Siti? Lah nggih neng lek soto niku biasane teng mriku nggih soto Mbah Bayek niku kan wonten to. Soto Bayek, soto Lamongan. Nggih, Mbah Miten mriko soto Mbah Miten. Soto tenggene mriku. Sorasem. Niku soto niku mine putih. Nek Siti? Lah nggih lek soto tenggene mriko rapatan. Sitine kuwi lho mine piye? Anu apa jenenge? Piye? Nggih ya urung ngerti to, Mas.
Pokoke ya ketoke kriting lek. Ya, alhamdulillah Mas nggih. Wong ya ngomong kadang kala ngeten iki paribasane yen kula nguyahi segara. Leres. Awit dalem sowan menika tenggene Pak Lancur. Pak Lancur. Putranipun ngilmune wis dhuwur. Wis dhuwur, Mas. Nggih, Mase ming Mas Manten ngilmune ya wis dhuwur. Nggih. Ya tegese kanggo ning gone negara. Menjadi pagar betisnya NKRI. NKRI. Kula awake dhewe ke tanpa ana panjenenganipun beliau TNI. Nggih. Awake dhewe muspro bengi iki iso nyambut gawe kaya ngene. Nggih. Paling ora isih bedil-bedilan. Wah. Paling ora isih jutus-jutusan. Wah, tenan kok ya. Adu omong, adu Nggih. semu, adu sombong, adu ngilmu sak pingalane. Iki mula tenggene mriki awake dhewe niki nggih alhamdulillah sehat walafiat. Walafiat. Nggih selamat wilujeng mboten-mboten alangan setunggal menapa. Alhamdulillah. Komplit kabeh iki kula lek nderekne jenengan saiki grogi. Pripun? Wong sing wiraswara ya dalang. Nggih. Sing ngendang ya dalang. Sing gender ya dalang. Dalang. Sing bonang ya dalang. Dalang. Sing nyaron apa meneh ya dalang. Nggih. Lah gak kados kula ngeten iki lho Mas. Enten sing lali ora sampean sebut nggih. Napa? Sing ngegong. Sing ngegong. Lho sing ngegong niku nggih malah dalang niku. Niku jan dalang niku dalang paling populer. Ki Wagimin Haryo Penangsang. Nggih, dalang kerusuhan. Kaya ning nggih mboten Mas. Wong kerusuhan ki wong jaman biyen wong saiki wong ilmune dhuwur-dhuwur kok. Sekolahe do pinter-pinter lek ngantek kesruh ngantek gelut kuwi utun Mas. Tenan. Iku aja ngantek duwe janji-janji ngantek 3 miliar. Wong ya bola-balik kok rembug kae sing kuwi iki. Ora dirembukke lho Mas. Wong jenenge 3M. Oh ya 3M ke ora sithik. Nyambut gawe wae lek 3 umurku wae urung ngantek centok sakmono. Ning ya Gusti paring ijabah wong jenenge menungso ki duwe keikhlasan yang bojone ya werna-werna Mas. Enek sing diwehi dhuwit, enek sing diwehi mobil, enek sing diwehi napa niku omah. Napa melih nggih tesih wonten nggih bojo mung duwehi kesenengan. Nggih. Ning sing penting lak marem. Nggih. Padha trimone. Nggih, Okeo kae nek ora padha trimone ndak ya malah ra kepenak. Tir padha irenge. Sir padha senenge. Mula Gusti Kang Maha Agung paring ijabah wong loro sak keloron dadi judune. Nggih, leres. Wah, jan pamundutan ya sauntawe niku wau nggih sampun wonten. Sampun wonten ingkang pun aturaken. Nggih, mliginipun dulur-dulur teng Balong sami kali jenengan Mas. Leres. Sak bibare pandemi iki aku ya lagi iki neh. Eneng etan dalan ki aku nyambut gawe ya lagi iki. Aja Pak Lancur ngoten niku halu. Seratakan kene. Mboten saestu kok ya. Nggih. Walah jan. Pokoke ya komplit nggih sowan Mas. Nggih. Wonten YMS. Wonten YMS. Nggih niki sedaya yoga-yoga kabeh padha pinter-pinter kabeh. Nggih. Komplit sindene ya ayu-ayu kabeh. Ayu-ayu kok ya. Nggih, wonten Mbak Mika. Mika. Wonten Mbak Hani. Hani. Wonten Mbak Rani. Rani. Wonten bose kasuritan kono. Wonten Mbak Nengki. Kalih Ibu sinten iki asma? Bu Sumarti. Bu Sumarti. Nggih. Jan aku wis tenan Bu Sumarti ki mesakne kula teng mriko. Lah pripun? Angger wayah esuk ngono meh diuyuhi kuwi. Apa? Niku lho kethek. Oh, manggone nek kono dhewe. Oh, anu maning pinggir dhewe. Mas Gareng. Wonten dawuh. Menika ugi dipun siaraken live streaming. Nggih. Nah, Juve Multimedia Record kalian Juve Budaya. Nggih. Kang mirsani wonten dalem mugi sedaya pinaringan seger waras. Amin. Pinaringan kuat slamet. Amin. Pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Amin amin Allahumma amin. Nggih, ditanjakne Mas nggih. Oke. Setunggal mboko setunggal. Mboko setunggal. Nggih. Yah. Niki wau Mbak Nengki Mbak Nengki sampun. Niki kula clerekne sing tenggene mriki. Nggih. Niki nggih. Lah monggo. Niki bose kebayak niki lho. Mbak Mika. Mbak Mika. Oke. Nggih. Wah, niki spot iki ora kok ngisor iki ora nyampleng. Ora cocok. Nggih, monggo Mbak Mika jumeneng. Monggo Mas, dipun spot. Badranaya. Menonano
kono, Nduk. Iya, Mas. Bene sedaya penonton menika pirsa teng jenengan. Nggih. Ketawis nggih, Bu, Pak. Oh, Yo, Ketawis pokoknya jumeneng ya ketawis. ya semangat kok tetep wong sawan lho, Nggih. Nduk. Wong ngendikane Mas Purbo jam 1 teko jam 4:30. Nggih. Kula dulur kene kabeh do saya. Nggih. Kanggo tombone saya jenengan jumeneng langsung niku nembang kalih dulur-dulur mriki. Nah, Ngoten. Nggih, siap. Nggih. menika ugi wonten manyuwunan kala wau Pak Slamet ngersake sesideman. Nggih, Pak Slamet. Wah, niki mengke le upami niku longgar ngoten nggih. Pareng minggah panggung Pak Slamet ngatek kangen kok. Nggih. Biasane mbawa ngoten Nggih. Pak Slamet. Nggih bolong ngambar arum Mas. Nggih leres. Ngoten niki kok Nggih, ya. menawi kersa minggah, Pak Slamet. Nggih, mengke Kala wau tasih wonten sisih kidul ngoten. nggih, Nggih. Ngendikan wonten sing kidul. langsung nyaket mriki Nggih. minggah panggung. Nah. Sami mawon kalih Pak Lancur, Mas. Nggih, pripun? Beliaunipun nggih putranipun nggih TNI. Nggih, betul. Sami kalih Pak Lancur menika nggih kagungan putra kakung Nggih. menika nggih TNI. TNI. Ngoten. Sami kok nggih. Nggih, padha-padha nyambut gawene ya tak dongakne wae. Sampeyan Mas. kae ya TNI to Mas Gari. Lho TNI ini kula. TNI. Oh, iya. TNI Angkatan Darat tok Gari. Nggih. Tugase ning Tegal. Nggih, bendina nandur coplok. Nggih. Kaya Mas. Coblok kaya. ya coblok ki lek utah nyeblok lho, lek coplok niku kan dicupuki siji-siji lho. Nggih, mrotroli. Nggih, Iya. monggo wonten pamundutan menika napa? Niku sesideman. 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 Mas Gareng. Nggih, wonten Niki dawuh. umpami kula bawane nyuwun sabiyantu Mas Dono wonten dos pundi? Yo, nggih, leres, Mas. cocok Mas Nggih, Dono. menika kadang dalang saking Klaten. Nggih, Monggo. alhamdulillah. Mas Dono monggo Mas Dono. Mas Nyuwun Dono pangapunten. monggo. Mas Bowo diserpeke Mas, serpeke Mas. Duduk. Monggo. Wonten margine apa to? Aman. Tanah bali ana On. sing sayo Sing rukun. Mas Dono jumeneng mawon Monggo jumeneng Mas. jumeneng mawon ampun lenggah Jumeneng Mas Dono. Amargi saking wingking mboten ketinggal. nggih leres ngoten Mas Dono nggih minggah-minggah mawon kula kancanipun to tanggung Dari jawab. kursi paling belakang tidak terlihat. Nah, nggih, pun jumeneng boten napa-napa wong priyayi budaya luntur agama lho, Mas. Dadine Jangan nganti kaya ning stasiun Delanggu. nggih, kandhani kok ya nggih, Mas Dono nggih. Wilujeng dalu Mas Dono. Wilujeng dalu Mas Gareng. Alhamdulillah barokah. Niku wau Ponorogo dugi Ponorogo mriki jam pinten? Pripun? Dugi mriki jam pinten? Kala wingi Mas, Sampun kala wingi. Nggih. Oh, alhamdulillah padahal aslinipun Aslinipun Klaten. Klaten. Nggih. Oh, nggih. Gene poh tantut iki. Nggih, Mbak. Nggih, keluarga besar Mas Dono itu memang dari dulu terkenal keluarga besar seniman dalang. Leres. Menawi mboten sisip asma jangkep dalang Wardono Joko Pandoyo ngoten nggih Mas. Nggih, Mas. Nah, Nggih. luar biasa. Beberapa kali sudah ngasto di Ponorogo juga Mas Gareng. Oh, Nggih, karena beliau garwane Mbak Elisa menika gini ku wau kidul kula ngoten namungan. Wringin anom. Oh, saestu. Nggih. Kadang dalang saking Klaten kathah ingkang sampun mlebet Ponorogo Mas Dono. Wong mboten main. Mas Tantut kula mben Mas Hari wonten ler mriki. Nggih, Mas Hari Nata Carita. Mboten main itu lho Mas Dono wong jenenge dulur Ponorogo iki trah putrine nggih cantik-cantik. Nggih. Niki wong cara wong Klaten kenyut karo wong Ponorogo wis lumrah.
Garing niku curhat Mas Dono. Curhat. Curhat. Lah garwane saking pundi asli? Garwane Pacitan ning cara golek singgotan niku ning Ponorogo. Konangan ya Mas. Mas, aku lek ngulon ki aja mbok tek to. Kok ya. Ki masane. Kok Mas Dono monggo. Mila kula milih bojo niku pados sing Ponorogo, Mas. Nggih. Kula goleki sing galak. Wah, Nggih. Dadi jagani kula nek nakal lah kula mungkin ada yang ngerim. Enggak, nggih. Ngoten, nggih. Nek mara tuwa pun blirik kula mboten wani ya. Dadi Ning alhamdulillah jenengan badanipun tesih nggih lemah istilahnya seger Mas. Nggih. Kula bojoku galake ora tau duwe awak lembu Mas. kok saged Mas? Lho menungso ngene iki mengko ayo dipadakne tuyul Mas, Mas. Sik lagi oleh amplop koput ndi kene. Bojo galak. Monggo. Rampung dimiki bare kon kerja. Yo, iki kanca bulu ya ning kene. Monggo. Kula mboten apal iki. Wiwitane Suara kok jan. Wah, Utuh. Klaten niku terkenal. sang peke Mas Dono, dalem kadang-kadang dalang Klaten itu kok begitu terkenal dengan suaranya sing arum ngoten terus pundi? Rahasianya apa? Apa karena memang satu terah napa terus pundi? nggih mboten Mas nggih napa nggih Sing baken niku kan nggih gurahe to, Pak. nggih gurah Mas nggih Lek tenggene jenengan biasane ya kencur, Nggih. kadang Nggih. kala madu. Nggih. Ning benten kalih kula. Nek Pacitan pripun Lho Pacitan kok kula iki gurahe beda. Napa, Mas? Isi dondong tak taleni, tak ululek, tak kucalne. oh Dadine ndeledek ngeten iki. Jan, monggo Mas. priya bagus kang olah budaya Swantene istimewa, wah lek ngasta ya jan bergas. alah mboten Mas sami Oh mawon wong kula asring ningali kok nggih. oh niku namung diedit sing ngajari Mas Jupe niku lho Mas carane ben rada apik iki diedit Mas ning asline remuk Mas wayang Walah mboten kok istimewa saestu. Oh jenengane koyo Mas Doro ki panggah jos. Nggih. guru kula ten Solo niku Mas Didin Mas nggih Napa nggih? nggih guru sabet sing ngajari mayang kula niku Mas Didin Ya ampun, ya ampun. Mas Iki Dono. kancaku iki. Niki gurune jenengan. Nggih. Waduh, jenengan ki wah kebacut, Mas. Kok Niki kebacut? ki utuh guru. Lah, Mas. napa? Blantik. Asem, blantik Kalau bangkot. ben kula ajari teng silir niku lho. Woi, lah niku sing Kok ngajari niku. Jan. Sayange aku sing diajari. Mula kok Eh. kose ning RRI. Dek, aku melok. Enggak, iya Mas. pengrawite sampean jos Mas muda-muda pun Jos pripun? kaneman-kaneman ngeten pun Secara umur jos, nggih. Sing ora pati jos nggih kelakuan niki. oh niku tergantung pengarepe ya lah Waduh. Ai nom-nom lah anak buah Mas, senjata makan tuan iki. Mas, oh, ampun ngoten, Mas. Lah, pripun? Aku tularan. Nggih. Neng niki Klaten nembe gayeng Mas nggih info kemarin yang Ingkang nyunggi kursi menika? nggih Jan. kula meling kalih Mas sing ngetipung mengke jenengan ngagem helm Mas niki seluruh Klaten Nggih, pengetipung dangdut niku ngagem helm Helm sedaya, nggih. niku diwajibkan sakniki Mengantisipasi. nggih Dadose niku yen nipu ngoten pawi helm, Mas nggih. ngawon mawi helm Mas Oh, Nggih. Mas, Soale kene bahaya rasa kok. gawe las lek iso kowe gawe kranji sangka wesi. Dadi modele kaya munyuk ngono jero. Malah dikerangkeng. Monggo. Oke, Mas. sowan menyang kutha gedhe bentara terus kayungan
Yun selendang kuning kang saking ukir nano swara kurang tremana ning wasis hangung rom marang bendoro estu Mas kula mboten apal asli asline iki minggu anu lho Mas siasate etok-etoke ora apal asline ngenge iki ibu cah ki ngerti apa ora teruse asline Kula ki dites lho Mas kita ya. kita dites positif apa urung Apa kuwi Mas? alah yo engko tak WA wis tinggi malah positif. Enggak. napa Mbak dia sules tio pijer ngincangake alis terus Yuk, sing paling siap. bareng-bareng nggih Pak nggih yo lu Terus lho suaramu Mas. Suarane dipaske Mas. Pak Kodokno kuwi lho Mas. ya Allah ya Kodokno. Didik Mas. Dinding ngono Mas didin iki. ya Allah ya Yo terus Bisa sakmono ya. Yo. lu terus Mas, Pak Kodokno kuwi lho. Mang mula nek rombongan ngeslong. nah sakmene Mas ya Dites nah tes. piye Mas terus Nah, sakmono saya ya, ya Mas, ya. genah ngono Dipatok lho. nggih semonten nggih Geleng-geleng. siap go lu terus asline Bromo Corai kok Klaten wong aku niku gatek nek kono Iram jojo kok Klaten malah bleset dhewe maka Enggak telas ke Mas. monggo yo sampun Mbak Mika. dipinangkani menika ingkang bawa dulur lanang ingkang Nggih. saking Laladan Klaten Klaten Mas dipun Wardono. terusaken menika Nggih. langgamipun Mbak Langgamipun Mbak Mika sarengan kadang-kadang Sanggar Bodronaya. Leres. Jan. Wah, dan tenanan niki tesih Pripun? kathah ingkang dereng dijumenengke. Nggih. Terus nggih prawarga masyarakat mriki menika tansah remen kalian budaya. Nggih. Seneng request ibu-ibuke sing dalem pawon wau nyuwun gubuk asmara. Betul. Niku sing tukang gawe wedak. Nggih. Sing teng wingking mrika, Mbah Kung teng mrika wau wonten podang kuning. Podang kuning menika Nggih. Pak Lancur nggih ngersake podang kuning. Nggih, leres. Pak Bowo Jack Ave Ije. menika nyuwun kitir sumilir. Nggih. Jan. Kitir sumelir. Niki dipinangkani. Adate remenane Pak Bowo ki stasiun Tugu kan. Ning benten sakniki Mas Bowo niku kitir sumilir. Jan. Kitir sumilir. Sumilir. Nggih. Ayo lanjut Mas Gareng, sing Nggih, pundi? niki kali niki dulur kula wedok sing saking Gajah. Nggih, Niki wonten Mbak Hani. Mbak Hani. Nggih. Jan. Mau ki anu lho, Reng. Ngopo? Pripun? Wau teng napa? Ana sing katut digawa mulih. Mbak Hani, Nggih, napa buku? nggawa mic. Niki, Hani Nggih. niki. Weh, ya Allah, Han. Batin kuwi apa tengah dipadakne karo Heri, aku ki ya ngono Aku ya lho. gumun kok. Mosok iki ya kudune Heri iki ya tanggap. Ah. Lek ketoke Hani nggawa mic sakmono kuwi, ketoke mike Heri sak pira? Kok iso nggawa kok liyane. Ya ora kok ya. Ya mung keblasuk ngono wae. Nggih, iki mau. oleh cara mic ngono iki isih rada-rada, Mas. Nggih. Oh bareng to aku. Pripun? Angger nyilih rokok wis sareke tak kempit sisan. Wah, Kok ya copet iki. nganti enek kono enek tulisan warung gareng rek culungan. Ya, Mbak Hani monggo, Mbak Hani. Nggih, monggo jumeneng. Sepot Nah. Mas, sepot. Ayo, Mas. Khusus Mbak Hani. Tidak melihat-lihat keramaian yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berkuda, beca, tolong bawa saya. Selamat malam Pak Dala. Sugeng dalu Mbak Ani. Selamat
malam Mas Gareng. Lejeng dalu Nduk Han. Nggih. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah, sehat. Tenan ya wis nambah anak neh, Bro. Dereng, bungamu to Mas. Ya wis jenenge wong nambah banyak anak itu banyak rezeki. Mula diukeni ae anak paling ora ya 12 ngono. Wong wedok bal-balan Mas. Rolas ki manak apa mencret kowe kok iso. Oh dadine wae gawe grup ngono kan ya penak to Mas. Pamundutanipun rutin menika Kitir Sumilir Mas. Kitir Sumilir wonten Podang Kuning. Mbak Hani ini spesialis ndelang tong ngono. Oh, digayap tayub. Lah nggih Podang Kuning. Yes, Podang Kuning boleh. Podang Kuning saged lho, Pak. Nggih, niki nggih dulur-dulur beksa, dulur-dulur tayub teng mriki nggih kathah. Nggih. Apa meneh kok ya Pak Slamet sak kanca niku saestu. Tenan kok. Pokoke lek beksa ngoten nggih, weh. Luwes seram. Luwes. Gandes luwes saestu. Mas Wawan sakniki nggih pinter beksa lho, Pak. Sinten? Mas Wawan. Mas Wawan? Nggih. Ya ampun. Mas Wawan monggo berdiri, Mas. Truduk. Mas Wawan monggo. Mas Setiawan. Pasangan yang serasi Mas. Serasi seimbang, sejalan dan searah. Nggih. Tenan kok ya. Iki bar nyawang iki Heri leh ngethuk mesti saya anu iki, irama ni saya kacau iki kok. Lho. Malah bakul es krim ning kono nyapo jane. Oh malah dadi bakul es. Nggih. Podang Kuning mriku. Podang Kuning sing bawa Mas Setiawan. Oke. Biasane niki nyanyine Duda Bingung Rondo Wuyung. Nggih to? Nggih. Duda Bingung Rondo Wuyung. Ngono lho. Itu mah. Duda Bingung Rondo Wuyung. Nggih. Ngono karo Heri awakmu mung gemrungsung. Ngerti lek dadi rondo dadi wuyung kok ya gemrungsung. Nggih. Mangga. Bawane Mas Setiawan. Edin. Ewek. Nadyan wujud temong paksi. Tepuk tangan. Ampuh tenan suarane iki. Tenan Mas Setiawan iku swara kuwi urung digawe wae kon jero bumi wis penak. Wis mening. Nggih. Mula kok ndak dina dibon kinanti buaya, anu kinanti budaya. Monggo. Agawe talining prangta dijak ndletek ngitan yang rani karo. Weton prajekan iki mangga istimewa. Alus manis nang Mula dulur bawong, dulur sedarat menika remen sanget menika kalih Podang Kuning. Nggih. Lagine bawane wae dirungokne wis kepenak. Apa meneh engko yen wis teko langgam. Langgame. Saya makses. asis tekan jero ya wong. Awakmu mau rangkepan apa ora? Wong dipasangi blower kok ngisor kok terus nyingkap munggah. Sindenku iki sisi tangane kok gladik to. Tenan kok iki, anggerane cah ganteng iki marfuah iki. Pindah geser. Bingung Pindah ya Allah. Setiawan, iki ke Mbak Yu ke cantik lho. Lho lanang karo wong wedok kok malah gedeng iki. Mosok seneng lanang karo lanang. Ketunggale. Ah iki ya tunggale ya kok perkarane iki ngempit kipas kabeh. Enggak. Maka Wasuwenggan kula ana
goleki si podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi amba sampun yo beksa sik to. beksa sik aja medhun sik mboten saged beksa Alah biasane. Biasane. kali Pak Heri Wah, sekolah. wis to sampean Awakmu dhewe ae. sing tenang wae Oh sing mburi ke bayangne kowe iki ora piye-piye. Bayangne kowe iki sinden-sinden kowe iki bar sunat dadi panas dikipasi ngono. nggih Ngono lho. Pada ning gondangi. Aku biyen yo ngono kok tak tutupi cething kok ngene. lambene gareng nggih kali Mas Gareng nang Yuk, monggo. Nggih.